mulai senapan Jawa tuanya dipinjam saudara ini, tak pinjamkan saudara, malah poin bro. Waduh, saya Mbak Uman ini, kak mulinan temen yang nyongkrono atau muni? Temu orang muni nanti nyongkrono atau muni? Lor karang bosok, lor sekolahan, jadi sikatnya kena ngidul sedikit, ngidul karang bosok. Waduh, beres temen sikat langsung jatuh. Angkuh si jini apa lorone? Ya, loro. Tunggal isi kabeh. Tapi siji wae ladeg. Nek siji wae jane ya nek cepak wis tembus. Tembus. Oh, teman-teman. Ye, jarak ngene iki godhong iki. Ini padahal udah tak dikasih mounting ini saya ndak umum malah ini. Mountinge tidak ana kene terus. Kalau posisi santai ora ditembak gen kloruk iki. Posisi semono iki gen kloruk. Oh, liyane gen kloruk no. Ora maksud iki gen tak kayak cepake gen. Oh, maksud di kayak gen kloruk. Terus sing nomor loro ya gen kloruk, sing nomor telu ya gen kloruk. Nih bro, PCP tua rupane rowes tapi nes. Ini 50 PSI per shot ini. Sudah sangat mampu. Mulai mbak anak yang 10 wis. Ganti yang hidup ya. Oh, nek anu, nek di simone gawang itu, tapi ya gene iki ben akeh. Nek kurung gep. Nek wak jeruk pindho. Telene rubah ora? Ora. Plate masalah iki telene iki. Jiro. Pen anggo iki sih. Ping 9. Ping 9 perkiraane gen 2600an paling. Nek anggo lorone ping pindho tok iki. Anggul ini sing karo nggo dolanan lho. Paling 200an paling, 200an iki. Kuwi irit Kak, asal ada dolanan 3-4-5 ne, nek 3-4-5 ne yang ngoros nemen. Dapat 3 lagi, yang 2 ilang. Jatuh di tempat cuman kurang nice mungkin. Wis. Kayak gitu karo. Asline iki nek cepake sampean junjung sithik, biasa aja di plus. Nek jarak terlalu cepat junjung sithik. Nek di plus sing wis kenane nangi sore. Nangis sore. Palangi, oh lha kuwi sing mereke kurang nes. Tapi nek sudute tembak munggah mending munggah sih ora masalah. Nek sudute kurang munggah nah kuwi sing mereke ora vital. Ora ora ikut lagi. Ndase. Hah? Jare pengen nembak ndase. Eh nembak ndase kenane kok kaya. Tak pengen nembak ndase, Bro. Eh ndase kenane kok kaya loro. Ana ini akurasi ini cukupan ya, lumayan. Cukupan. Wah, saya tak pulang dulu arep toko paku li nggawe peti. Nah, di siang itu lho, Bang. Tapi pernah gini kena. Nyongko metune paling jam 10-11an paling. Ya. Ya. Mau mau di luru yang kamu ninan teman. Dilalah sing ngilange.